Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal adlu lan anapun utawi isim pindahan fahuwa mongko iku utawi adil iku kurujul ismi njabaake isim ang singgotihi sangking bentuk singgote adil al asliyati kang bangsa asal imma takikon ana kalane kelawan nyoto kaukada koyok contone lapat ukada wa mau kada lan lapat mau kada asali lapati wakidun wa sunaa lan lapat sunaa wa masna lan lapat masna asali lapati isnaini wa sulasa lan lapat sulasa wa maslasa lan lapat maslasa asali lapati salah satun wa ruba'a lan lapat ruba'a wa marba'a lan lapat marba'a asali lapati arbaun wa hakada lan koyok mengkono piro-piro contone adil ilal asroti temeko maring itungan 10. Fa inaha mongko sak temene lapat ukada wa maukada wa sunaa wa masna wa sulasa wa maslasa wa ruba'a wa marba'a iku makdulatun piro-piro isim kang dipindah an alfadil adadi sangking piro-piro lapate wewilangan al usuli piro-piro kang pokok mukarrurutan kang di bulan baleni fa aslu jaa al qaumu ukada mongko utawi asali lapat jaa al qaumu ukada jaa wis teko sapa al qaumu sapa kaum ukada kali ijen iku lapat jau wakidan Jauh wis teko sapa kaum wakidan kali ijen wa aslu jaa al qaumu masna utawi asale lapat jaa al qaumu masna jaa wis teko sapa al qaumu sapa kaum masna kali luru iku lapat jau isnaini jau wis teko sapa kaum isnaini kali luru wakada lan iku koyok mengkono contoh lapat jau wakidan lan lapat jau isnaini albaki utawi sekarini wa imma takdiron lan ono kalane kelawan kira-kirane kal alami koyok piro-piro isim alam allati rupane alam ala wajni fu'ala ing atase wazani lafat fu'ala ka umaro koyok contoh lapat umaro wa zufaro lan contoh lapat zufaro wa zukala lan contoh lapat zukala fa inaha mongko sak temene aklam iku lamma sumiat ing dalem semangsane dirungu apa aklam mamnuatan kali kang dicegah apa aklam
minas sorfi saking tanwin. Walaisa lan ora ana iku fiha ing dalem a'lam apa illatun ilat dhahiratun kang pertela apa ghairul alamiyati kang sakliyane bangsa asma. Kodaru ngira-ngirakake sapa ulama ahli nahwu fiha ing dalem a'lam al adlah ing pindahan. Wa anaha lan sak temene a'lam iku makdulatun kang dipindah apa a'lam an amirin saking lapat amirin wa an jafirin lan saking lafat jafirin wa an zakilin lan saking lapat zakilin. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.